bisa nyanyi? Bisa? Monggo disukurke nggih. Lho piye to? Wangile wong iki. Saget ta mboten? Jaluke sing segi empat ini ku lho Mas ana tulisane mlaku ngene lho. Sing ana kotakane kuwi. Sing lonjong emoh ta? Hah? Sing lonjong emoh jaluke sing kotak ta? Ono. Iya. Bos? Bos dealer. Ateng lah. Utange montor bos ora di montor ngene. Sing kotak-kotak. Nyek disyukurke. Yuk monggo. Syukur bisa.